sanggup urip karo sampeyan wateke doyan temenan. Oh daripada dilarang mending semilih bisa pegatan-pegatan baik. Setia tapi nyatane dosa kula sebagai randa sing penting bahagia timbang karo sampean sing selalu gawe lara mending tadi dayuni hey randa ayu pengen dikeloni katen sora dadi randa. Spesial yang happy Vanita Rama. Ngomong si setia tapi nyatane dosa kelas sebagai randa sing penting bahagia timbang karo sampean sing selalu gawe lara mending dari dayuni hey randa ayu pengen dikeloni pengen sora dadi randa. Keloni